nek wayah ape Ramadan, malam Ramadan iku supaya maca surat Al-Fathu. Surat Al-Fathu niku manggone yang juz 26. Awale nek ora kliru inna fatahna laka fatham mubina saterusé. Didhawuhke nek awake dhewe malam Ramadan maca surat Al-Fathu, jadi misalnya wis enek pengumuman sesuk poso ngono kae ke pemerintah, awake dhewe mbuh bar maghrib apa bareng isak maca surat Al-Fathu. Didhawuhke insyaallah diparingi aman keluargane sampai poso sing arep teko. Diparingi cukup kebutuhane sampai poso sing arep teko. Diparingi tentrem omah-omahe awit sampai poso sing arep teko. Niku surat napa? Al-Fathu. Tiyang niku iso dadi macem-macem nggih. Enek wong sing dadi ngene, dadi ngene, dadi ngene. Kadang awake dhewe ndeloke wayah wis dadine. Wong kok dadi sugih, wong kok dadi pinter. Kadang awake dhewe ndeloke wayah iku. Tapi wayah asline proses wong terus sampai sugih prosesnya mesti ngempet kekarepane ati, berusaha konsisten sak pinunggalane, terus akhirnya iso ngono kuwi. Nah, jadi asline kok awake dhewe iki diparingi iso ngalahne kesenengan atine awake dhewe niku mesti iso nggayuh apa sing awake dhewe seneng. Setan niku didhawuhke paling susah nek enek wong Islam bungah. Niku setan. Jadi setan niku paling susah nek ngerti enek wong Islam bungah. Termasuk iku nek yang kitab Ihya niku nek enek wong rabi, setan niku nangis rame-rame. Nek enek wong rabi mulo nek pengen nangis ke setan Pak De, ndang nikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Biridha'illahi ta'ala wa bisyafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati Sayyidina Syu'aib bin Anbiya wal Mursalin. Wa ila hadrati Syekh Syihabuddin Ibnu Hajar Al-Asqalani. Oleh jamil musannifil kutubi allati ta'lamna wa 'allamnaha wa ila hadrati jamil mu'allimin wa masaifina wa jamil muratibina al-ahya'i minhum al-amwat amala khusus rumaya semanding rumaya lirboyo rumaya macusari wa hitarun wa usudihim wa furihim wa liman tasaba ilahim wa berkatihim summa ila ruhi wa jasadi ibu bapak kita sedaya keluarga ingkang tasih wonten donya sedaya keluarga ingkang sampun sowan wonten ngarsa dalem Allah taala wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati aina ma kanu syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sadisata asyarata, utawi dawuh kang kaping 16. Iku kila den dawuhake apa anna syahwata, sak temene syahwat. Syahwat iku kepinginane ati. Iku tasiru ndadekake apa syahwat al muluka ing pira-pira ratu, raja, abidan ing budak. Fa innaman mongko sak temene wong ahabba kang seneng sapa man syai'an ing suwiji-wiji, fahuwa mongko utawi man iku abduhu dadi budake syai'. Jadi wong iku awake dhewe, wong kok awake dhewe niki seneng apa ae ya dadi budake sing awake dhewe seneng iku. Iki kang seneng karo bojo ora. Nah, syahwat niku nafsu niki. Ora enek nyang dawuh sing sakderenge, ora enek musuh sing luwih abot dibanding nafsune awake dhewe, kekarepane awake dhewe. Tiang niku iso dadi macem-macem nggih, enek wong sing dadi ngene, dadi ngene, dadi ngene. Kadang awake dhewe ndeloke wayah wis dadine, wong kok dadi sugih, wong kok dadi pinter. Kadang awake dhewe ndeloke wayah iku. Tapi wayah asline proses wong terus sampai sugih, prosesnya mesti ngempet kekarepane ati, berusaha konsisten sak pinunggalane, terus akhirnya iso ngono kuwi. Nah, jadi asline kok awake dhewe iki diparingi iso ngalahne kesenengan atine awake dhewe niku mesti iso nggayuh apa sing awake dhewe seneng. Mula nggih nek nyang wong Jawa ngarani ngoten niku ngarani tirakat. Tirakat iku sangka tembung taroka. Taroka iku maknane ninggal. Tirakatan iku tegese ninggal temen-temenan. Ninggal napa? Sing disenengi ati. Kula sering matur nggih, pengen tirakat ya ninggal sing disenengi ati, nglakoni sing digedhengi. Nah, iku ya kaya nyun sewu ya. Awake dhewe salat jamaah. Rata-ratane kan aras-arasen to. Tapi jajal nek dilakoni, manfaatnya mesti akeh. Minimal wektune malih disiplin. Aku jam semene kudu jamaah, kudu nyang masjid, nyang langgar. Mesti wis disiplin. Urung fadilah utawi keutamaan liyane. Awake dhewe males napa tangisuk misalnya, nek dipeksa mesti enek manfaate. Tapi apa sing awake dhewe senengi akeh-akeh iku malah akeh mandorote. Nah, iki alhamdulillah awake dhewe wis arep poso Ramadan. Ya Allah, iku awake kudu bunga. Nah, dari nek iso ya kaya iku termasuk syahwat itu. Setan niku didhawuhke paling susah nek enek wong Islam bunga. Iku setan. Jadi setan niku paling susah nek ngerti enek wong Islam bunga. Termasuk iku nek nyang kitab Ihya niku nek enek wong rabi, setan niku nangis rame-rame. Nek enek wong rabi mula nek pengen nangis ke setan Pak De, ndang nikah. Setan niku yen enek wong nikah nangis nggeru-nggeru. Mergo lho wong iki saiki awake dhewe tahu to ya tahlilan iku lak apik ya undangan Pak, tahlilan, bayekan, popo. Tapi ora koyo bungae wong suasanane wayah walimahan nikah. Awake dhewe tahlilan iku yo misale takziah, iku kan yo ibadah, tapi suasanane kan
arep seneng-seneng ya gak penak. Engko awake dhewe bayekan popo walimahan akikah ngono kae. Yo hawane tapi ora koyo ngono kae. Nah, mula awake dhewe salah siji carane ben gawe setan niku mangkel. Ya maksiat, tapi ndang tobat. Syukur-syukur wayah nglakoni apik. Misale iso mijeti wong tuane, alhamdulillah iso mijeti wong tuane. Jenengan karo wong omah rukun. Wis setan wis jan mangkel nggih banget. Lah niki alhamdulillah awake dhewe manggihi meh arep manggihi wulan Ramadan. Wulan Ramadan niku jane sunahe seneng. Dadi nek wong dhisik niku nek nglabur omah niku kan biasane malah Ramadan nggih. Saiki kadang bodoh ya, bodohan. Lah Ramadan iki salah siji dalane awake dhewe belajar tirakat. Napa ninggal barang-barang sing disenengi karo ati. Wayah Ramadan biasane ndelok-ndelok HP sakwe sing apa ndelok HP jam-jaman ya rada disudo. Misale biasane sedina 4 jam disudo sak jam, sing sak jam gawe deres Quran, apa kangge niliki tanduran, apa open-opene di goyang misalnya. Sangka ngono-ngono kuwi ninggal kesenengane ati niku setan mengke mangkel. Lah poso niki salah sijine momentum awake dhewe sedaya niki dilatih supaya disetel kok setelan awal meneh. Wong poso niki nyuwun sewu nggih. Gak oleh mangan niki nafsu niki kudune lak napa? Malih lemes. Nafsune kepinginane ati niki lho ora kuat. Lah kok dene wis poso kok nafsune sik kuat ya ya ndelalah. Lah kanca-kanca kula nate maos ten kitab nek wayah ape Ramadan, malam Ramadan iku supaya maca surat Al-Fathu. Nggih. Surat Al-Fathu niku manggone yang juz 26. Awale nek ora kliru inna fatahna laka fatham mubina sateruse. Didhawuhke nek awake dhewe malam Ramadan maca surat Al-Fathu. Jadi misalnya wis enek pengumuman sesuk poso ngono kae ke pemerintah awake dhewe mbuh bar magrib apa bareng isak maca surat Al-Fathu. Didhawuhke insyaallah diparingi aman keluargane sampai poso sing arep teko. Diparingi cukup kebutuhane sampai poso sing arep teko. Diparingi tentrem omah-omahe awit sampai poso sing arep teko. Iku surat napa? Al-Fathu. Syukur-syukur diterusne. Ora mung malam poso mengke diterusne. Syukur-syukur wonten dawuh niku ditambahi maca 3 inna. 3 surat sing awalane inna. Inna, nane dawa inna. Nah Al-Fathu niku inna fatahna laka fatham mubina. Ngoten. Ditambahi karo inna a'taina kal kausar karo inna anzalnahu bendino. Alah rasah suwe-suwe seminggu 2 minggu insyaallah lah krasa enek bedone lan dadi tambah sae sedayane. Nah iso niku sok poso diawiti. Lah poso nak saged napa Bu? Sing bunga. Nah, wong Islam niku ngajak seneng wong urip iki diajak seneng. Minimal ade mayoran niku seminggu pisan. Dina napa niku? Dina Jumat ya. Jumat iku nak cara ten kitab Bidayah sing awake dhewe tau dereske, awit Kemis niku pun disunahke siap-siap. Kelambi sing reget diumbah,
klambi sing disenengi disiapne. Mayoran dina jemah niku. Lah jemah niku nek gawe ukurane awake dhewe kaya apa seminggu sing arep teko. Nah, setahun awake dhewe kenging diwir keng Rejeb ruwah poso. Rejeb, Syakban, Ramadan. Iki kok toto telu niki. Mungkin liyane nggih toto. Ya awake dhewe kudu mayoran. Pone wulan suro nek iso mayoran. Nah, mula nggih nek wong Islam iki kudune uripe bunga. Nah, awake dina Jumat repote apa disetel. Sing kira-kira wayah jemah nek iso ora repot nemen iso ndang nyantai-nyantai. Sarungan, rokokan, lede-lede karo bojone, enak iku dina Jumat. Mungkin nak poso nggih ngaten saged disetel. Nah, wayah Ramadan ben ora repot nemen-nemen iso ndheres Qur'ane, iso nyoba langgar masjid sak pinunggalane. Mungkin insyaallah nak uripe bungah mengke nggih sembarangane nggih diparingi dadi barokah. Mbono kecah kecuh nggih setan malah seneng niku mengke. Mergo setan wau didhawuhne napa paling benci, paling gedhing roh wong Islam niku bunga. Lah wong awake dhewe niki kok nuruti karepe nepsu, nuruti karepe awak iku rajalah akhire mengko dadi budak. Mergo man ahabba syai'an fahuwa abduh. Wong kok seneng karo apa wae, wong niku mesti dadi kawulane. Wasabru utawi sabar iku yasiru ndadekake apa sabar al abida ing kawula mulukan ing dadi raja. Sebalike wong kok gelem sabar awale paribasan kawula budak. Nak gelem sabar suwe-suwe dadi raja. Mergo sabari. Sabar karo barang-barang sing iso ndadekne keunggah derajate. Nyang pokok ngoten li annal abda krana sak temene kawula bisa berihi sebab sabari abad iku yanalu bakal merkoleh sapa abad ma ing apa-apa yuridu kang ngarepake sapa abad ing ma ala taro apa ta ora weruh sapa sira ai ala yasilu tegese ana ta ora teka apa ilmuka pengertian sira ila qisati sayyidil karim maring ceritane junjungan kita al karimi kang mulya ibnil karimi putrane wong kang mulya ibnil karimi putrane wong kang mulya ibnil karimi yaiku putrane wong kang mulya. Sapa niku Yusufa rupane Kanjeng Nabi Yusuf As-Siddiqi kang banget beneri ibni Yakub kang putrane Nabi Yakub As-Saburi kang akeh sabari bin Ishaq kang dadi putrane Kanjeng Nabi Ishaq Al-Halimi kang banget arise ibni Ibrahim kang dadi putrane Kanjeng Nabi Ibrahim Al-Khalili kang dikasihi Al-Awwahi kang akeh sambate marang Allah alaihim iku ing atase Kanjeng Nabi Yusuf Kanjeng Nabi Yakub Kanjeng Nabi Ishaq Kanjeng Nabi Ibrahim assalamu utawi keselamatan wa Zulaikha lan Siti Zulaikha fa innaha mongko sak temene Siti Zulaikha iku ahabbat demen sapa Siti Zulaikha Sayyidina Yusufa ing Gusti Kanjeng Nabi Yusuf nihayatal hubbi kelawan pok-poke pok-poke demen wa huwa halih utawi Nabi Yusuf iku yasbiru nyabari sapa Kanjeng Nabi Yusuf alam makriha ing atase
rekodayane Siti Zulaikha wa adiyatiha lan sabar ing oleh nglarakake Siti Zulaikha. Jadi Kanjeng Nabi Yusuf iku putrane Kanjeng Nabi Yusuf niku kenapa romone asmane Kanjeng Nabi Yakub. Mbah kakunge asmane Kanjeng Nabi Ishak. Mbah buyute niku asmane Kanjeng Nabi Ibrahim. Nah niku ceritane karo Siti Zulaikha lak wis do mesti paham nggih. Tapi ten surat Yusuf niku inna kaida kunna andim. Wong edok niku napa godhone abot nggih banget. Abot nggih banget wong edok. Wong lanang niku ketoke kuat apa gotot tukang pijet lah misalnya. Oh iya. Alah ora rasa sing itu rasa nyentak meneng ngene wae lah wis bingung. Oh ini goblok. Kok gak koyo biasane menengae nek opo wong itu masyaallah. Lah Kanjeng Nabi Yusuf niku ceritane ngono. Kene disabari akhirnya Kanjeng Nabi Yusuf dadi tiyang mulya nggih. Lah niki nandhake kanca-kanca salah siji iktibar utawi napa tulodo sing saged kita angsali saking kisah Kanjeng Nabi tiang alim niku. Donya niki panggenane kangelan nggih. Donya niki panggenane kangelan. Kadang awake dhewe tujuane misale apa kepinginane awake dhewe ketekan. Nalika kepinginane awake dhewe ketekanan niku mangke menuntut eneke kepinginan lain sing ora enek ujunge. Jadi awake dhewe mung urip mburu ngolehne apa sing awake dhewe pingini sampai tuwek awake wis ora kuat apa-apa ning karepe iki jek macem-macem. Soro nggih banget model ngono kuwi. Mula wong urip niku sing penak tujuane ya ngibadah. Nggih so? Napa dawuh ten Qur'ane inna wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah ndadekne kula panjenengan niki tujuane ngibadah. Lha awake dhewe tujuane bahagia, misale wah aku nak wis rabi koyoke bahagia. Nak wis rabi, kanca-kanca wis rabi, aku ora rabi. Nak wis rabi kaya-kaya uripku ki wis mesti bahagia. Wis selesai. Berakhir segala penderitaanku. Wis aku urip mesti seneng. Jajal takono sing wis rabi wi Pakde. Takono Pakde gembur, Pakde godes wing meh. Mimpes ketemu. Basa berabi kok. Kecuhe sambat. Bae engko wayah wis nikah pun cobaan ujian niku tukul meneh. Mungkin ora cobaan niku ora kok bojo tapi iso kok dulure. Kok dulur kok bojo ora piye-piye kadang kok anake. Semua macam-macam. Tra urip ngono kuwi. Awake dhewe nggowo ya Allah pengen duwe mobil ben iso ngeterke nopo kanca-kanca nak wayang ziarah sowan-sowan misalnya. Delalah ketekan tenan. Kok bar ngono kuwi terus nopo lega bahagia wis ora butuh apa-apa ya ora. Bar wingko ya tukul meneh. Duh, pajeke bae kok ora koyo motor. Tambah larang. 50.000 nak montore kebek lagi mobil 150 kok kene kono wis entek. Tukul meneh masalah-masalah. Ya terah ngono kuwi urip. Urip niku terah panggenane masalah, panggenane kangelan. Nah, mula nek awake dhewe urip tujuane mung nuruti karepe ati mboten enek enteke.
Boten enek enteke. Nah, tujuane wong urip napa? Siji nggih niku ngibadah. Dene kita kerja nggih diniati ngibadah. Nak niate ngibadah sugih ya alhamdulillah. Iso nemu dalane syukur. Ora sugih iso ngibadah lewat cara sabar. Mesti entuk ganjaran kabeh. Lah wong Islam nek awake dhewe ngene iki wong awake dhewe iki yakin urip ora nyang kene sak lawase. Bar kok kene arep nyang akhirat. Roh nek awake dhewe entuk ganjaran kan kudune wis bungah. Dene kok awake dhewe entuk ganjaran kok kurang marem ya terah urung patek iman. Jadi supaya kerja istiniati ibadah. Wayah nyerawungi bojo, wayah rabi yo diniati ibadah. Wayah mangan diniati ibadah. Wayah turu diniati ibadah. Serawung karo wong diniati ibadah. Nak niate wis geseh, biasane terus malah dadi ora kepenak. Kok kerja niate sugih misale. Ya ora ayem-ayem. Wong sugih niku ora enek batese. Saiki awake dhewe misale nyang kene paling sugih misale sapa nyang kene? Pakde. Rata-rata di standar. Berarti sok zakat fitrah ki entuk dum-duman kabeh. Statusnya 8 ngelumpuk golamu Kang Dis. Urip kabeh. Masalah. Ya nek dhewe ora kerja tujuane sugih ora nek batese. Ade misale paling sugih nyang kene. Jajal metu saithik nyang desa liya. Lho, bae wong sing sugih timbang aku enek. Kowe lunga rada adoh yo. Bae wong sugih ki akeh. Gak enek enteke. Cara wong nikah iku tujuane misale ayu, misale halah critane ono Kang Dis. Wong edok iki kok nesu, ayune ilang saknalika. Kok jenengan nesu karo wong karo bojone sampean, ayune kaya apa ilang saknalika. Ayu niku cepet entek. Ilange niku cepet. Pemene saiki wong edok pinter macak. Sampeyan metu Kombagor wis ketemu wong ayu piro ae jajal. Tapi nak niate awake dhewe tujuan ibadah. Sing ngoten-ngoten niku mengke akhire misale awake dhewe menggok lah insyaallah suwe-suwe balik nih. Menggok mengke balik. Terus urip ngono. Nek ora tau salah lah ya ora wong. Ya salah barang tapi ndang balik. Tahu kepleset tangi meneh. Mergo ten mriki ten donya niki panggonane napa panggonane ujian. Dan akhirat niku gak enek kangelan, enek namung ganjaran. Jadi kita urip kangelan kaya apa eling-eling akhirat niku nggone kang napa nggone ganjaran. Nggone kepenak sing ora enek kangelan. Nah, awake dhewe terah tujuane yang akhirat iku yang kene piro to suwene ora suwi nemen nggih. Mugi-mugi saestu kita saged manggi wulan Ramadan kanthi kawontenan sehat walafiat, cukup sedayane barokah sedayane ketemu napa putra-putrane sedaya diparingi ayem tentrem lan awake dhewe kabeh angsale ndres ngeten iki saestu saged dibarengi ridhonipun Gusti Allah, hidayahipun Gusti Allah sehingga dados tambah ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fid dini wa dunya hatta akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلوا على النبي محمد. الحمد لله رب العالمين.